Sume corona. Wong-wong padha lockdown. Padahal tanggal abang nganggur nang omah do. Lapo ngene iki? Embong ya sepi. Kudu tak gulung ae. Tuh ono pancing. Mancingnya wis nang kali. Loh, lapo raimu kok ketok lemes ae? Iya, Cak, luwe. Aku gak ada. Ya wis ngombe iki ae gawe ganjel. Luwe. Nguyu rek aken es. Aku tak nangkali sih. Nguyu. Mancing nanti. Kono wis. Mancing. Amal apa? Awis melok wis di mana kon kecukur kali. Ayo. Mancing nanti. Kene wis. Kena apa iki, Rek? Cendol apa iki? Lho. Aduh. Makan aja ide-ide ta lah, iki untu ta magnet kon niku. Go. Jangkrik ana arek tutupane. Mancing aja. Iya, Cak. Perasane sampean basket paling wong kok pancing ini. Iya, Lek. Karo aku. Oleh, Lek. Oleh gede. Gede. Pak, Lek. Oleh tuh kuwi. Luwe batangku ya? Hah? Luwe batangku. Ya gak apa-apa nek sampean gelem. Piro? 10.000 wis. Timbangane nang pasar sampean. Larangi. Timbangane nang pasar ora 20.000. Iya ta? Lho iya. Ya wis ndak apa-apa wis. Delon yo, sik. Oh. Lho, kau pedhe, Cak. Iya, Rek. Masuk iki. Hmm. Ya wis luwe aku. Piro? 10.000. Ya wis. 10. Lewek larangi, Rek. Lo titik po. Ya wis. Iki tutuk omah, langsung gepuken. Yo. Soalnya kesit iki gede. Oke. Oke. Ya wis. Wis. Sun ya. Awas ucul. Yo siap. Bayan 10.000 kayak ngopi. Kalau memang disok langsung dikepui. Wis. Ayo nih kecil. Apa kek? Loh. Jangkrik sempak. Kejadian sebelumnya. Mancing gak oleh-oleh. Loh, mantep iki, Rek. Oleh iki. Oleh strike. Loh, jangkrik sempak. Apa wis? Cuma gak oleh. Waduh, patek yang ini, iwun nih. Yakin wis.